Kunci beratarakan semoga. Dian Karisma. Desanta Campur Sari. Wih, nak lo mas. Halo ya. Yo. Mekar lan sani Puspita ing taman sari Manglung manungsa wengi kalamun wulane dadari Ngambar arum sasmita sang kumbang wewayang grangsang pucuk sarine kembang gampang sumaning ratri mangsa wiji kinanti mematri sajroning ati Matur nuwun bosku. Desanta Campur Sari. New Ariska Audio lo iki. Jodi Pati. Sote. Buat pasukan goyangnya. Sikat ya. Kok alah hanya awak Gusti. Oh, lo. Manglung mandeng sewangi kalamun wulane dadari Ngambar arem sasmin Awas tiba lo ya. Nah, sang pucuk sarine kembang gampang suka jogete bro. Ya apa Gusti? Apa tak kuwi? Lo. Nanti mematri sajroning ati kang suci lintang Lo. Goyang lagi ya. Ya. Terus alah ya apa Gusti apa tak kuwi? Oh. Manung sawangi kalamun wulane dadari ngambar arem sasmita sang kumbang wewayang grangsang pucuk sarine kembang Goyang lagi, ayo goyang lagi. Ayo mas. Oh. Ya Allah kuwi apa to kuwi jane? Puput piye put? Saga. Keri. Alah ya Allah Gusti. Kang suci
Duduk. Mengasawi. Oh. Inanti mematri sakroning ati kang suci. Lintang kapantenono antariksa. Oh. Ayu sang rino kusuma wijaya. Ayu sang rino kusuma wijaya. Lo. Matur sembah nuwun. Kusuma Wijaya.